pasrah bungku areng kosa duit teko dewi-dewi. Ku sampean bisa nang pondok, di Masjid Langgar. Lho, nek mau pasrah Gusti Allah kok duit teko dewi-dewi kaya pondok Sunan Derajat, Masjid Idul duit teko dewi. Masjid Telor duit teko dewi. Iki lho sampean nunggu iki duit teko dewi. Minta itu dipilah-pilah lho. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Mandi nanti tawat kun. Utawi iki kun rono utamane pasrah marang Allah. Di antara ibadah sing paling mulia, perasaan hati pasrah ring Gusti Allah. Coba tentang petenteng dirancang mudah kaya londo kaya Jepang. Tapi pasrah itu undang-undangnya juga belum mergawe. Pasrah Gusti Allah goblok karena ini gak pasrah itu bunuh diri karena. Nah pasrah Gusti Allah kaya apa ibadah yang paling mulia itu. Amma minal ayat anapun sama pira-pira ayat Quran. Ini dalil ayat Quran faqad qala teman-teman mendika sapa Allah taala wa 'alallah fatawakkalu lan iku marang Allah fatawakkalu moko padha pasrah sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh mukminin iku kang percaya marang Allah nek sampean teman-teman percaya Gusti Allah wis pasrah bongkoan ring Gusti Allah. Jadi mikir macam-macam. Idawi Gusti Allah lho, sampean ki pedoman lagi praktekno nek kaya apa sampean ku sing nata. Tawakal ku pasrah man Allah ing atase Allah. Bahwa te Allah ku hasbu. Kupi marang mana? Kita ini kabeh lair Quran iki. Wa qala subhanahu wa ta'ala innallaha yuhibbul mutawakkilin. Gusti Allah ku seneng marang wong kang pasrah. Iki jane sampeyan iso pasrah Gusti Allah perasaane ati lho ditata dhewe Qur'ane sak menake. Sing paling penting wa may tawakkal Allah fa huwa hasbuh. Sing pasrah Gusti Allah kok dicukupi Gusti Allah. Nek padha kene gawe pondok. Temen aku tak latih iki pasrah Gusti Allah dari nol. Pondok itu asalnya mek 4 hektar saya jadi 140 hektar. Uang banyak daerah aku pondok. Oke, yo mari mulai sewunan. Mungkin itu mulai kanak-kanak pirang-pirang nek hitung gak podo. Ya, asalnya itu tidak saya S2. Ini kabeh bahwa hasbu Gusti Allah sing noto. Aku dirayang-ayangane dhewe, wah. Kaya NU ya mari buyar untung gak nurut NU ya. Aku tidak yang di sana ya tidak diperbolehkan NU mecah belah NU ayo kare gak ngaku ini sana ya langsung surat surya NU tidak diperbolehkan bikin karena mecah belah NU yo kasih itu gawe kok aku nurut NU no. Oh entah gak nurut NU karepku dhewe ya ora ae. Aku ngerti NU gak ada pondok ini dilarang. Mungkin ini NU zaman itu lho. Ayo, kita ngaku. Untuk ini pondok, mau gue ke pondok tak bantu, sak iso kalau gue ngono tak bantu ngono. Kok gak oleh? Ngono-ngono baik. Terus gede-gede NU. Jadi kalah NU sampai Muhammadiyah merbaiku. NU rawat dia yang ayangan ini. Ini masih lantar gak aku mengkrik gak situ gak oleh. Ketua NU gak oleh. Ini masih kuati. Lho, gak nurut aku ya ngono nyelepit nang tengah desa nurut aku waduh mentereng sampean kudu iso ngono lho kudu aja wedi yang ana dihasil pasrah Gusti Allah sing dicekel wa may tawakkal Allah fa wa hasbu wajib apa ngono lan wajib praktekno ya benda kiai kata ana fa wa hasbu terus ya wa azim bima qomin mausumin bima habatin wa azim agung banget
Bima komen kelawan derajat ya tingkatan mau sumen kang den tengeri bima habadilah kelawan senenge Gusti Allah. Ayo kelakuan sing disenengi Gusti Allah, kelakuan sing paling mulio opo pasrah marang Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Dadi waline Gusti Allah sampeyan. Yuhibbe dadi waline Gusti Allah nek iso pasrah nang Gusti Allah. Mulai saiki ditoto perasaan pasrah. Iku lho. Bimakom maksud men bimakan sohibu sapa wong kang nglakoni makom. Apa pasrah. Karena mana waman dungune lan den tanggung ditanggung Gusti Allah. Biki faedilah kelan oleh nyukupi Gusti Allah Quran no. Sampai kati cukupi Gusti Allah kelan pasrah Gusti Allah. No fa'il somo janggur ini waman munin sopo mula bisu wong kang lakoni. Mana ya wong kang lakoni makom mesti ngelakoni pasrah bakal ditanggung Gusti Allah. Wa manutai sapane wong Allah Ta'ala utai Allah Ta'ala iku hasbuhu kang nyukupi man wong ini dicukupi Gusti Allah jari no Al-Qur'ani mau bahwa hasbuh wakafilan kang nyukupi man dicukupi Gusti Allah yukhibul mutawakilin wa mukhibulan disenengi Gusti Allah mukhibul sepuluh disenengi Gusti Allah yukhibul mutawakilin wa muro'i lan kang den jogo Gusti Allah nah ya wane dicukupi Gusti Allah disenengi Gusti Allah dijogo Gusti Allah api-api wong dadi waline Gusti Allah iso praktek kira-kira ayo ditoto kabeh. Angel ya sak ngono. Fakot faza teman-teman bejo man al fauza ing bejo al azim kang agung. Bejo banget nek kapan iso mraktekno kabeh mau opo pasrah ning Gusti Allah. Itulah gambangane. Final mahbub sak temene wong kang den senengi nek sampean disenengi Gusti Allah layu azabu ora bakal den siksa sapa mahbub gak bakal disiksa Gusti Allah carane kaya oh sampean gak bakal mlebu neraka kaya napa saged disenengi Gusti Allah. Kaya apa cek disenengi Gusti Allah pasrah ring Gusti Allah. Jadi pikir saiki mondok pasrah apa jare misuk apa jare Gusti Allah. Usaha ya. Walayub adu ora bakal den dohno sapa mahbub. Didono sangga Allah gak kira to mek Gusti Allah. Walatuh jap ora bakal den aling-alingi sapa mahbub. Diali-ali karo Gusti Allah. Lho ngene iki lho hasile ibadah ya. Iso dadi mraktekno tawakal. Sing iso ya ngaji koyo ngene iki dikandani, dirungokno, terus dipraktekno. Dilatih liwat salat, dilatih liwat poso, poso salat iku mek latihan. Latihan paling tok ngaji koyo ngene iki. Qala Ta'ala ngendika Allah Ta'ala ala isa ana ta ora ana sapa Gusti Allah bikape niku nyukupi abdau ing kawulane Allah. Lah ya Gusti Allah sing nyukupi kok bingung karepe dhewe. Piye para kok bingung uang dari mana izin bagaimana ayo kakek bagaimana nih dilarak bae. Mau pasrah Gusti Allah usaha karo ndonga. Fatwa di bulut nifayah utang kang dolek kecukupan min khairi sanga liyane Allah ana ana wong jagakno dijaga bantuan pemerintah iki kasto nggih pondok sampeyan jagakno bantuan bupati ya kasih idul uga fatwa fatwa ni bulgi fa min khairi
Watarik ditawalan ninggalo marang pasrah marang Allah gak gelem pasrah Gusti Allah tawakul pasrah Gusti Allah. Wa iku tawi ya talibul kifayah wong sing jakane bantuane bupati gak gelem pasrah gak gelem jakane bantuane Gusti Allah. Wa iku tawi talib iku al mukadzib wong kang ora percaya. Wong sing gorono gak percaya ya di ayat mari kila ayat mau gak percaya ta ayat-ayat Quran. Mun ayo diwaca ta. Aja diwaca buta apa ya makhrote apa to artine diangen-angen. Wis ketinggalan zaman sawan mikir Ar-Rahmanir Rahim getarane dimu kurang akeh ya. Ono wis ketinggalan sampean. Sama saiki wis mayahe ngetokno nyelidiki kok apa ya kandungan ayat iki tugas sampean ku dikandakno wong. Kula gambane. Fa inna su'alun Pak Inau sak temene buka penak aduh ya sing penak tondo Pak Inau su'alun fi ma'ridis tintokil haki Pak Inau sak temene kohuluhu ta'ala ya dawe Gusti Allah ya kohuluhu ta'ala su'alun ikun jaluk fi ma'ridis tintokil haki ing dalam nyindir ya, ngucap no bil haki lawan kabeneran aku nyindir tapi sakjane ku yoi ku tujuane supaya sama cek seneng ja seneng pasrah ring Gusti Allah kakoli kaya dawel no ta'al hal ata alal insan hal ata alal insan khinu minat dahriam yakun syai amal guru hal atta teman-teman bakal tumeko hal makna macam-macam ya teman-teman bakal tumeko alal insan yang atasnya menungso teman bakal koreng sampai nopo mati sampai bakal mati khinu nopo mongso minat dahri songo berdua ya khin wek dari podo sama si jining mongso lam yakun kang ora ono opo khin niku syai'an suiji mangkurun kang den terang no kang den cerita no iku nek ngurusi akhirat kasih temenan sing dicerita no bakal tumeka akhirat kabuan saiki lho kaya kene contone lho hal atal kakhinu apa dati bayi pondok sapa nyono biar aku zaman sek bal-balan dati pondok sama ini gede ini tapi gak percaya ternyata ini kak dati pondok bisa ngerubah total kini loh seanane wong miyang ngobong menyan ini macam mikir sumuri ngobong menyan gue tambeng gue apa loh saya jadi gue ngaji ini gak usah gini misong-misong menyan gue ini apa ayo kareka aku ngeranji biar apa miang tak ngobong menyanok gini termasuk petinggi keranji yang biar tua dur aku roh mau aku dewe sama gini ngobong menyan petinggi yu aku gak jari uang aku roh dewe aku gelap tiga itu ya aku saya cilik biar sekitar 65 tahun yang lalu iku lho maksudnya syai'an magul ya pondok iki termasuk langgar iki gak nyono-nyono dadi langgar nuk ini dadi majlis sak mundur gede ini maka Allah ngendika Allah azza wa jalla wa man yatawakal ala Allah wa man utai sabane wong yatawakal ku pasrah man ala Allah yang atasi Allah wa inna Allah sak temene Allah iku azizun zat kang mulya hakimun kang bijaksana wis saya pasrah ring Gusti Allah sampean rancangan tugas sampean gawe tempat pendidikan seluruh Indonesia ayo nang rancang gawe pondok ya madrasah kaya kene piye SD SMP cek diurusi negara terus sanawiyah aliyah sampean sing ngurusi mulai pondok mulai gawe langgar ke masjid tugas sampean wis aja kaya Jepang kaya Cina ya umat ngurusi donya jarno cek diurusi sampean ngurusi agama nih
Iki lho gampangane. Ai azizun tegese zat kang mulya. Wa iki apa ngerepoti sih ta lebone iki kang ngerepoti. La man istajaro istajaro bihi ay azizun laya dhillu ka ora bakal asor man sapa wong istajaro bihi istajaro kang netep istajaro kang njaluk njaluk apa ja ajir lan murid ya njaluk ah ya istajaro tulung bi marang Allah. Wong sing jaluk tulung kuwi gak bakal dadi wong ino. Walayan di ora bakal kasio sio man sapa wong. Gak bakal kasio keseman sapa wong laga bijanabi. Laga kang cuk biyen maknane ngungsi, saiki berlindung ya kena bijanabi ana ing pengayomaning Gusti Allah. Wong sing gelem berlindung ana ing pengayomaning Gusti Allah. Terus wasi ini. Gak bakal kasio-sio. Wis sampean kabeh kudu begitu. Kaya apa carane teman perasaane jaga ana peparinge Gusti Allah. Wal taja ila zamamihi padha be maknane ya. Wanta jaila dimami lan makna asli beo ngungsi sopoman bodoh ila dimami maring tanggungane Gusti Allah nek jaga nek nek man maring lu tanggungane Gusti Allah wis Gusti Allah nanggung Qur'ane mo katakan Qur'ane ngono ku dihapal mo temenan pirang ayat mau sitok-sitok saartine supaya sama cek so pinter diapal kudu apal wallahu wa'alallahu fatawakkalu in kuntum mukmin diapal terus artine ucarane kepengin dadi wong pinter ya ngono lho wa'alallahu falyatawakkalil mukmin artine niku engko gawe mutusi sembarang kare iku mau aja ngenteni maca ha iki iso dilatih liwat nang pondok dilatih bahasa Jawa kuwi lah kasarane gampangane. Di cakap hilang. Ay azizun itu. Payah saya ngarep lo, senuan oleh. Ini sore. Makam. Kepo kawatek kato. Ila di mami. Ya. Man la da bija nabi wal taja ila di mami. Hamahu. Hamah. Mungkin bahkan joko sapa Allahu ing man wa hakimun layu kosir ala tadbiri man tawakal ala tadbiri lan Gusti Allah zat kang bijaksana bijaksana noto sembarang kare tepak kabeh bijaksana Gusti Allah iso ayat iku mau layu kosir antadbiri man layu kosir ora bakal sembrono sapa Allah ala tadbirin man ing atase ngatur marang wong tawakal kang pasrah sapa man ala tadbir ing atase aturane to tatanane Gusti Allah. Gusti Allah bijaksana gak mungkin Gusti Allah sembrono gak ngatur wong sing pasrah ning Gusti Allah. Sapa sing pasrah ditata Gusti Allah. Iki bab pasrah Gusti Allah. Pasrah bukan cangkem tapi ati. Wa qala ta'ala ngendi ku Allah ta'ala innal ladzina sak temune wong akeh. Padu una kapuro ndungo alladzina min dunillah sak liyane Allah. Wong sing jaga ana peparinge Gusti Allah jagaan keliru. Peparinge liyane Gusti Allah jaga ana bantuane liyane Gusti Allah. Iku ibadun amsalukum. Piro-piro kawula.
amsalukum kang podo-podo karo sampean kabeh. Ayo akeh le wong sing jagakno peparinge liyane Gusti Allah kaya sampean kabeh iki. Ayo jagakno peparinge Gusti Allah. Ditoto kabeh. Tapi ono aja musanan digedhe-gedhekno, wis gak usah murgawe jagakno peparinge aja keliru iku. Nonton ini sing angel banget. Bayanan rangno sapa Allah. Nok kata innalladzina tad'una. Anna kulama sak temene sekabeh barang siwala kang saliyane Allah ku abdun kawula. Sapa to kawula? Saliyane Gusti kabeh kawula, termasuk sapi, kebu, wedhus. Musakhkharun kang musakhkharun kang den mihajadikum anakku lama siwallah abdun musakhkharun kang den apa usah sempenak ya kok ditundukno kabeh enak bahasane ya hajatu kebutuhane masiwallah. Kabeh enake maknane apa? Anna kula masiwallah abdun musakhkhar kang den tugas nang ya. Hajat lan kebutuhane masiwallah. Kabeh sakliyane Gusti Allah. Lho. Iku tanggung jawab apa kebutuhane kudu ditata. Sampeyan gawe pondok kudu tanggung jawab ndolek duit kanggo bandani pondok, ndolek guru kanggo mulang nok pondok. Iki gek pondok. Pengen panen ya sampean kudu nandur. Gak nandur gak iso panen. Abdun musakhkharun. Apa lagi? Ndure. Ini sore. Misalnya waqala ta'ala innal ladzina ta'budun niku. Kita ngono misal piro? 4 0 4 waqala ta'ala innal ladzina sak temen wong akeh ta'buduna min dunya kang nyembuh nyembah sapa alladzina min dunil al min dosaliane Gusti Allah. Wong sing nyembah ring liyane Gusti Allah nyembah niku anu gaya pokoknya jaga no sakliane Gusti Allah kaya wong Jepang mergo jaga aku suka mergo mergawi aku suka mergo dadi pegawe ala jinangune mau ayam riku nalakum orang miliki orang nguasani Allah jinalakum marasiro kabeh rizkon ing rizki wes ojo jo dijaga no gak iso sing nanti tetep Gusti Allah apa tahu mongko nyubriyo sira kabeh indallah nang ngersane aris kok rezeki mayo ae jagakno peparinge Gusti liwat donga karo kerja wak butuhan nyembah sira kabeh Allah pap tahu rezeki mergawe wak butuh ibadah. Ya kan madrasah pondok ini yang ngurusi umum yang ngurusi agama. Aja aku metok gak diulangi umum gak iso. Wong kene Qur'ane fam tahu indallah arizqa iku umum ya. Pendidikan umum. Wak butuh agama. Ya kan nek pondok Sunan Derajat. Piye bisane iso nata donya duwe ijazah negeri wa tahu indallah arizqa wak butuh ijazah dinia ijazah pondok nanti duwe karung ngene-ngene iki lho jan sampean angen-angen nek ngarteni Quran sampean wolak walik piye bisane iso sesuai dengan kebutuhan sampai kaya ngono ngarteni mau maka lan ngendika sapa Allah azza wa jalla walillahi khazainus samawati lan iku keduwe Allah khoza inu samawati utai gedonge piro-piro langit malah atapi gedong apa tak kumpulan dunia brono jenis gedung bukan gedung biskop bukan
Dari kumpulan dunia Bruno langit bumi kafe Gusti Allah sing noto. Arek sampean njaluk ring Gusti Allah sing paring Gusti Allah. Walakinnal munafiqin tamene wong-wong munafik iku layaf kaun ora ngerti sapa munafiqin. Wong-wong bodho-bodho gak ngerti. Sing noto urusan-urusan dunia Bruno niku Gusti Allah. Perasaannya karena Pak Presiden, Pak Bupati, Pak Wiyo penunggu baik. Waqala ngendika sapa Allah Azza wa Jalla. Yudabbirul amr ma min syafi yudabbiru ngatur. Sapa Allah alam roh perkara. Yudabbirul amr. Ma min syafi'in illa ma min syafi'. Ora ono min syafi'in sapa kang mitulungi nyafaati illa min ba'di ini kejaba sausi izine Gusti Allah. Gak mungkin ono wong mitulungi gak diijini Gusti Allah ya Gusti Allah. Maksud yo sapa nyono ta aku esuk-esuk kumpul kabeh pengurus digawokno bungkusan sego enak sing gawokno sapa? Pengurusi lo organisasi nok Jogja kok teko rene aduh yo esuk-esuk nggo sego bungkusan enak-enak lho tak celuk kabeh sampe Pak Kadri tak celuk kabeh nur konjin Pak Rondi Arifin ya Asbola taman disi ne mangan kabeh mau sing ngemai mangan sapa pengurus organisasi kesehatan Jogja terus nggo montor kangkaanian donya untuk Jogja dadore nggo sego mangan tak pangan saya luwe tak tumbuh nak kang no kamarku. Nunggu ni kape Gusti Allah singgawi. Nee, kalau apa bingung nak kono buat sunat pengen petok pondok Sunan Derajat kok aneh ya Sunan Derajat kok gak pray. Kalau no corona, deh, kok dadaan deh, nak pondok. Tapi masih gak no corona ya mati pirang-pirang jadi. Kepalanya guru kape mati, loro gak. No rumah sakit ya, saya nonton bangunan mati, lorong gak, no rumah sakit, bener gak no corona apa ya saya mati, mergo apa? Mati mergo corona mati syahid, mesti mlebu swarga tanpa diperiksa, katanya sama di daftar ya, mumpung saya isek corona, mati syahid, mati Pak Yanto mati syahid itu, dari rumah sakit mati, gak lorong itu mergo corona, ini ki kabeh sing nonton. Semuanya akas pejaman terngulang nak hormati kalau orang kemari ngimami jamaah isa oleh orang jamati mati syahid ini kapa ya Gusti Allah sing noto kasarane gampangane iku walakin nal munafikin layak kau tapi sayang sama gak ngerti kapa Gusti Allah sing noto masih corona Gusti Allah sing noto dalile Qurane walillah khazainus samawat wal ard sinoto langit bumi kabeh Gusti Allah wa qala azza wa jalla Gusti Allah ngendika yudabbirul amr ngatur Allah al amro ing perkara mamin syafiin illa mimba mamin syawira ono sapa kang mitulungi ila mimba diirni kecoba sausi irine Gusti Allah sing noto kabeh iki Gusti Allah sampe corona sing noto ya Gusti Allah India mati pirang-pirang Amerika mati pirang-pirang Australia mati pirang-pirang kabeh mugo Gusti Allah sing noto ana apa ya mbo tujuane Gusti Allah apa sampe kedadian corona kaya ngene iki sampe bingung nek Jakarta memang lebokno sekolah sing gak wani ya kene dilebok no ae gak no prai-prainan wa kullu ma taskabe yang ning barang zukira kang den terang no apa ma fil Qur'an ing dalam Qur'an pirang-pirang ayat ae mau sama apa lo gak sitok digawe angen-angen minat tauhid saka nyuwijek no marang Allah percaya nek kabeh kesumber itu kok Allah siji kena tauhid bahwa utawi kullu ma tambiyunu ku ngelingno pemiling no saman kape alakot ilmu lakadu minal aghyar yang atasi kot ilmu lakadu yang atasi megut medut
Al-mulaka itu makna sing penak apa ya? Sing penak ya? Mulaka itu makna murid aja penak jaga no pitulung, jaga no pitulung ngono bae. Alal agar ngatasi liane Gusti Allah. Wis aja jaga no pitulung marang liane Gusti Allah. Ayo balik ring Gusti Allah. Begitulah maksudnya kabeh mau. Watawakul utai pasrah alal wakit ngatasi Gusti Allah kang siji Al-Qahar kang meksa. Ayo pasrah ring Gusti Allah, Gusti Allah. Lho, gak usah mutada aja. Bahwa tambiun watawakul. Tambiun watawakul lan pasrah. Gak usah mutada, gak usah mutada. Pasrah ring Gusti Allah sing siji. Qur'ane pirang-pirangnya dalile pasrah ring Gusti Allah. Wa amal akhbaran apa ta pira-pira dawuh Kanjeng Nabi, hadis Kanjeng Nabi faqat qala teman-teman ngendika. Lho ilang ya, saya ra dolane. Tak iki nek gak dibenekno repot iki. 27 26 27 Atlibur bisa gunakan deh kita bisa merambut pakot kewalan teman-teman jika sobat Allah Ta'ala jika sobat Rasulullah jadi keliru sallallahu alaihi wasallam sama Nabi ngendika ya. Fima ing dalam hadis rawah kang nyeritakna ing mas sapa Ibnu Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud cerita. Ra'a itu ningali ingsun Kanjeng Nabi sing ngendika ya. Kanjeng Nabi ngendika ra'a itu lho kiru ara uritu al umam. Tepak ta itu kok gak padha. Al umam fil mausimi faraitu ummati qad malaa uritu ne ya den sudono ingsun al umam ing pira-pira umat ya golongan-golongan fil mausimi ing dalem faraitu ummati musim Jawa lho ya ing dalem pira-pira mangsa no ya musim mongso kan ganti-ganti ana ketiga ana rendeng baro aitu mongko ningali ingsun umat ing umat ingsun kot malaa assala wajaba teman-teman ngebeki sapa umati ngebeki assala wajabala assala ing panggonan kang rata wajabalan gunung-gunung sing ngepeti gunung-gunung kaya ana kene Malang panggonan sing rata kaya ana Lamongan lha sing ngebeki kok nek Jawa iki wong Islam kabeh wajabat mongko gawok-gawok noni ing ingsun Kanjeng Nabi apa kasratum akeh umat iku akeh banget ya umat Muhammad kaya ana pulau Jawa sinok dur gunung, sinok ngisor, podo Islam sedoyo. Wahyak tuhum fakilali, wahyak tu nas nyedia no ingsun hum ing umati mau, aku siap siap. Noto umatku fakilam kau tindau no lima re ingsun. Muhammad arodi tak ono to seneng siro rido siro seneng tak untuk umatmu sak menua kay sak Jawa Jawa kipu penduduk terbanyak di dunia enggih nak enggih suma gila gila tendawakan wamaha ula isabuna alfan Muhammad wamaha ula satane mengkono mengkono umat no ya sampu una alfan te pitung puluh ewu masa idik ya pitung puluh ewu ya dhulu nama lebu sebuah ula aljana taing suargo biwiri kisap tanpa den landrat umatku sakmuna ke ono wong pitung puluh ewu melebu suargo tanpa di landrat
gila dendawakan man iku sapa hum utahe sambuna alfano sinten wong 70 sing mlebu wong 70.000 sing mlebu sarga tanpa dilandrat mau ya Rasulullah. Kala Rasulullah wong 70 sing mlebu sarga tanpa dilandrat ya iku alandina wong akeh layak tahun walayat atau yarun Quran ini saya awap deh layak tahun kang ora pasal maknanya apa kurang nopas malah yang tato yarun walaya starkun dole ikmanan simpas wangil banget amri iya itu kota keren itu yang dimana nih kona kape mau posi manusia pas no ya pas layak apa saya belok sebuah yang berisi ya walaya tato yarun ora percaya suarane manuk soal latina curik-curik kono maling pak kono itu ya tato yarun percaya suarane manuk walaya starkuna wa ala rabbim yatawakkalun lan ora padha apa pak nomurut kabeh lho ruqyah nyuwuk-nyuwuk kabeh nyuwukno kabeh saiki tak taun ben cos nek mau saiki sing paling gampang ya lahir tahun ora padha suntik lho gampangane disuntik apa saya kena awal aku diarnya kok vaksin ya usah aja nih aku jajar jauh nih lah orang bodoh vaksin sama Allah aja aku bodoh ya suntik wong sing pasrah yang Gusti Allah gak khawatir kok kurap divaksin barang disuntik gak percaya jari ini ngono manuk ngomong wis gak usah nyuwukno ngalor ngidul pasrah bongkoan wa ala rabbihim lan ngatasi pangerane alladzina ya tawakkal podo pasrah sapa alladzina angel artine diartine dhewe layak taun layak tatayan layak tarkun sama jaga ana suwuk be ka oleh wong ada suntik ke ka oleh ngundal pil ka oleh pasrah bongkoan wa jari Gusti mati temen ngono sampean. Iku maksudnya wong sing pasrah bongkoan ring Gusti njaga ana Gusti Allah. Wisu ne sampean ke pondok sing temen iso wis ayo njaga ana Gusti Allah duit teko yo mbo wong nyatane iso mbangun. Ngene iku lho. Aku mau kok ngatek sapa Ukasa. Sahabat Ukasa ngatek. Aku lan ngendika Ukasa ya Rasulullah udu'u mungkin dunga ya Allah yang Gusti Allah ayat si Allah muka muka dati akan Allah ni ingin min ni ingin mindung songko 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 di sabu una alfan ya sabu una alfan kan Nabi kalau saman dunga anu muka muka kalau terlibat uang pitung puluh sing melbu suarga tanpa dilandrat nah. Aku langgan di kesopo Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah maji al ya Allah mungkin datu sakan jangan huing ukasa mindu setengah saking sabu una alfan ya Allah muka mau ukasa termasuk wong pitung puluh sing melebu suarko tanpa dilandar fakoma akhor
Mongko ngadek akhir sapa wong liya ana maneh sing ngadek faqala akhir ya Rasulullah. Udu ndungakno saman Allah ing Gusti Allah. Saman jalur ing Gusti Allah Kanjeng Nabi ayya ja'ala muga-muga dadiakno sapa Allah ni ing ingsun minum setengah saking sampai una alfan. Kula muga termasuk wong 70 niku lho Kanjeng Nabi sing mlebu swarga tanpa diperiksa. Bagaimana? Nanti mah kok hilang ya. Aku alamu kau ngedika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa kondisi ika ing siro pihak lawan dakwah kelandungo sapa ukasa-ukasa. Oh, kon kedisi anu kasah wis gak iso. Ana iso tambah 3-4-5 kon njaluk kabeh dadine. Iku sindiran kabeh mau. Nek sapa sing iso mlebu swarga tanpa diperiksa, iku mau layata tayyarun layastarkun. Iku mau layak layak taun. Maksudnya wong sing temen-temen yo pasrah ing Gusti Allah kan yo kalau iku iki iko usaha-usaha macam-macam. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lau annakum lamun sak temune sira kabeh tatawa kalun para pasrah sira kabeh Allah ing ngatasi Allah hakku tawakuli kalau sejatine pasrah marang Allah. Nek sampean kabeh ketemu-temu pasrah Gusti Allah. Pasrah sing sejati, temen-temen pasrah. Bagaimana la rozako yakine bakal paring rezeki Allahum ing sira kabeh. Wah, sampean bakal dhuwit teko dhewe-dhewe. Pasrah bungku areng kosa dhuwit teko dhewe-dhewe. Kuwi sampean bisa nang pondok, ke masjid langgar. Lho, nek mau pasrah Gusti Allah kok duit teko dhewe-dhewe kaya pondok Sunan Derajat Masjid Idul duit teko dhewe Masjid Telor duit teko dhewe iki lho sama lungguh iki duit teko dhewe Banten so Banten Pak Gubernur gak nyejo gak apa aku dijak ring Surabaya mbek keluargaku wong sedayu lawas waktu itu dadi pimpinan nok Surabaya keadaan dikongen Pak Gubernur bukan anaknya Pak Gubernur widok itu lorong di rumah sakit terus matang-matang gak bisa apa jari dokter dino Senin mati jari dokter aku dino Sabtu turun aku penyakit yang jari karena itu pati kanker hati lho aku rono melebu pengendungani anak widoknya Pak Gubernur mau. Wes, saiku para kurono tak mar tak dungani wes jarno ojo diudek-udek iki obati bae sampai dino Senin soalnya karepe kon nggo mulih gak kene gak kabeh matine diadaan dino Senin waras gres hilang liver ini ini gak dongeng ya anak gubernur sekitar tahun biru ya 30 tahun yang lalu lebih 40 tahun yang lalu waras gres sekarang waras gres aku dibantu duit game bangun iki bangun langgar iki benang saya gak di duit ya tadi langgar ini bantuannya Pak Gubernur zaman 40 tahun yang lalu pejo Pak Gubernur mati gubernur ya saiki wis tuwo saya kira deno alam kubur yo giliran ini sama ngasih apa bayar nih oh duit nih kasarannya begitu nah itu mergo apa yono ka ane anak presiden anak Pak Harto itu Rini itu ono kono karpe Pak Said. Pak Said itu kan ketua nih Golkar sak negara wong asli Derajat karepe anake presiden yo cek mbantu iki muga kene ape mbangun aku sambat Pak Said datang gak ngemi popo salam tempel kok saiki nang padha 20.000 iki opo-opo nang anak presiden 20.000 salam tempel iki
lho bareng ana gubernur mbangun iki ya. Iki contone kabeh dalil-dalil Quran hadis ini. Iki pirang-pirang ya kaya itu Masjid Pondok Lanang aku utang disauri Rafindran, disauri wong paling sugih nang Malaysia, utang ke Masjid Pondok Lanang. Masjid kene iki utang semen. Utang gue gari diadaan tapi sewan kirim rong teronton keliru ini ono tangan ih gak matok akal sampai direktur semen geleng-geleng kepala gak mungkin Pak Gopun gak diduani mau tak kirim jalan Sunan Derajat Lamongan kok digori ini rong teronton kas bulat apa nih ini ini kebutuhan Riki ini kan jalan Sunan Derajat mboten kok direktur dia sih ngomong gori ya ampun langsung dicor mari masih di baru mari supir itu gori ini Pak Gopur keliru gak ngurus semennya sentek kapok menurut direktur semen Gresik sih nak tumpuan geleng-geleng buah kok iso ya Pak Gopur aku dibujui paling didoani tapi teman-teman supir temen Pak Gopur direktur semen ngomong ring pula langsung gak cari uang goreng Pondok Sunan Derajat lu ngini gila cah termasuk dalil gini kapil ikulah kasarane hilang sampean gara-gara di wakola inna ku alaka hakko tawakuli ya pak itu ngandur 6 iya tuh pak laroza kamayar juga ya oleh paring rezeki sopa Allah atau roknya manuk manuk itu kok nemu ya rezeki pangan ya tangtu budal isu-isuan sopo toher himason kali ngelempet utangnya atau lesu himason ngelempet utangnya ngelempet ya himason mana asli yang lesu lesu gak mangan kepak kelaparan himason kali kelaparan yo kene wataru hulan teko sore-sore sopo toher biton kali warak biton mana weteng gede kali warak Badnun maknanya weteng bitung wetengnya gede alias warak manuk esok-esok budal lesu wetengnya sore-sore teko warak wetengnya kayak manuk